Jangan. Ini balung ketek ning gone ngene iki apa, Guys? Ngono. Galung singo. Apa iki buntelan? Enggak. Gonjo sore, guys. Iki langganane bakule. Halo, Dek. Menciringi watane. Ada nanas, aku ada nanas. Apa, Mbak Pat? Apa ya kok sak? Siapa? Sing bocah jengker iki. Kowe iki. Gua dijak ngene kok kok. Kok dikira Piro Dek iki? 6.000. 5.000 wis ya. Oh, murah ngono kok jadi nyang ae. 5.000. Masa ya neng 6.000 botol 6.000 aku ora pedan. Kowe apa male, Mak? Nyetir sepetan nang ngati anu aku apa jenenge ngapal. Satange kok ngono. Apa takon kok cek watuk pakane nanas. Ini pakane nanas emang. Bakal jangane apa iki? Ya salam. Kacangnya kok tuwek kaya aku lah, Dede. Pira Dek iki dalam kedai. Iki. Kira tunggal iki dialene. Ledle. Ohat. Iki lho balung kethek, Guys. Mama. Zaman biyen iki, saiki mbah apa iki jenenge saiki? Iki balung kethek, Guys, nek ning kene nek ngono apa? Malah nama dan. Mama pengen ndok puyo. Endi ning mandok koyo, Dek? Ora duwe dekarne. Aman. Ndok ke sapa le, Dek? Soalehan MBK wis gak tau ndok, Dek. ambek susu mana enak dah. Halo bos, kayak bos lho. Iki ngomongin apa kondi? Gak apa, Bos? Alam pula ning sini. Obang Bu. Halo guys, ana semua piro? Pedes tenang. Iki piro nang, Dek? Alam pula apa? Teri. Mana ora rasane. Rasa bro. Firman deh. Dipangan Mbak, dipangan mbek opo? Ning kono ning kene kok iwak becek jembri wong jare. Tomat ana tara, Dek. Iki donat. Mama iki donat aja. Review donat piye rasane? Enak. Enak? Urung tau lah. Habis le Mbak Tenan. Habis. Lambuat 2.000, lambuat 2.000. Murah meriah. Tempe iki lho murah jogek mi tapi. Oleh 1 kilo le Mak Dah. Mbak dikering enak. Tempe. Juntek kok. Ya apa ya? Lombok merah. Lombok murah nduk kulo api-api itu. Oh, padha setar ki sore-sore lo manera kaprah. Mak donat cita dhewe ya. Ya. Apa neh? Dek. Aku yo donat satu. Mbak lombok murah. Mbak Pan, api. 5.000. Loh, 5.000 guys, murah e. Nanti larisi. Riku jaluk tera, lho, apike lho mbok ini. Ayo kayak bakule. Bakule ki name mesti kinyis-kinyis secara kaprah. Bisa turus namanya. Iya Mas Sotem. Gak bisa dibangunin mama ngorok. Ki pira, Dek? 5.000. Wayu ya. Iya. Nyambel teri, tomate kok gak ono. Cek kurang 1.000. Wis 1.000 ra duwe. Genti, Dek, kowe sing nyoteng. Tak satena. 1.000, kurang petak iki 1.000. Wes. Engko mau dadi jempalik kayak genang. Amilah gonjo. Aku mbui tae nanas semang ini. Ambilane. Tidak. Apa ya? Tahu lho, jaka tahu. Jadi teri teri. Bakar. Nah, ya. Emoh marai piro. Godhog iki timun. Enak lah, Dek. Ya dia ame Murah darah. Rai. Budi men rong piro lho, Mak? Kalau. Ada. Apa yo? Jagung murah tak kekno jagung.
Jagung murah piro? Digodhog, Dik. Nanggo Terus wis. sawangane mantul. Jagung gas 5.000. Biasane loro 4.000 ki lho. Bisa iki. loro 9.000 wis sabene. Menak-menake. Iki lah 4.000 lho. Wis sama loro 9.000 sara. Adane mak ya. Dekarni ki top terae. Wis. Iki nglarisi dagangane Dekarni, guys. Bendino iki, nek ora ana ya digoleki. Delok digoleki kene 10.000, Mbak. Ada apa nih, Mbak? Sampun. Aku nyoteng ngene ketok kapan nek ngene gak. Ya iya. Kamerane kan sisa kono. Lah iya. Tak tampani tangan kiwa ya, Dek. Wes sampe donat ngono kok. Makasih. Balung iki kok ya alot tuntune wis gowang kabeh. Kurang dinate tok, Mbak. Iya nya, Dek. Wis ta gowo. Muah. Yo ana apa ora le, Mas. Lali aku. Yo ana tak kene ana kene. Ngomong ya, guys. Makasih aku ya, Mbak. Syuting sisan tak awaran. Ana diawara syuting mak. Terima kasih, Mbak ya. Amit ya. Ya bener ya, ya. Ya. Bisa dulure guys, angger blonjo sore ngene iki. Aku piro, Dik? Nah. Mau anak-anak iki. Mah wis pek teri ngene kok. Sesuk kuwi godhog digodhog. Jagung ki legi to ora digodhog, ketoke gede-gede. Mergo kena. Ketoke gede-gede. Iki lho kena sesuk digawe sari. Teklek. Songo-songo, udah di 18. Yo lebih malah 20 Iki lawe. iki. Donat siji. Lawe mbek iki sambil apa sih? 29 yo. Iki Kak. Murah. Ya wis 29 ya. Mbak, bisa apa? Bisa kok. Kak Imbo. Santen. Boy, Kayak iki baru deh. Balung balok sliro. Ya wes, terima kasih Mbak paraku ya. Dah ada itu koni nanas sudah kowe. Sak ranjang, guys. Kelopon siram siram. sakres. Kelopone ben. Wis ya, Dek. Ini kowe mire nang tok kene. Endi dekani? Aku mau pegang. Be, gentan wae mami apa jare pengoceh nanas. Ayo kok nek to omah, guys. Pas aku pas aku Kok ngecek Dekarni. jangan cari Dekarni. Cek aneh lho bareng ngemplok aja. Aku pengen pegang. Bapak kue ramulah ya. Pengen pegang. Senani Mbah Said. Pengen Beli Mbah Said. Cek duwe bos. Pegang. Mau pegang. So nek wis entek. Masih Mbak Min. Ayo mak lo promosi deh. Nah dilarisi. Mama pengen pegang. Pengen Baas. pengen pegang. Wis berangkat aku Mbak Par yuk. Oke. Makasih. Yo sama-sama yuk. Yuk. Dadah. Pade. Dek kuwi paling. Iki baca unboxing, guys. Piye rasane, Mak? Legi-legi. Coba dapat sana, Bos. Halo. Jare balung kethek kok mader alot. Masa sangat wong bingung balung tak. Oh, gak tak dari. Masa bayang ketek ke alot. Enak gak biyen. Saiki alut to, Mak. Gebiyen renyah enak. Kono. Ya ono jene buatane kotor telur wis apa. Aku panjang. Pokoknya apa nih? Gelang kono lho. Wis barok. Udah ya wis. Enggak luan ya apa kena tutup. Malah lis malah di Karo.
Icer jagung. Kare nih. Aku pulang nawang. Masaknya sing enggak payu lade. Kecilnya titul. Alhamdulillah aku kecipratan. Menawati Mas. Iya, ra kene. Oh, nggelar terpal, ape turu latar ki. Ngono dhewe keras. Alhamdulillah muga-muga kecipratane. Angger sore yang guys bakul kacang. Mana mak? Ngenteni bakso liwat. Malah campur asin no mak. Kaburi rajine ngono. Radine ya legi tok ya. Ora legi tok kok ra. Asin aku wonten sesuk petuk-petukno keteng kok. Apa? Endine tuku? Mama om. Ben piye? Ya Allah, lawo kok ben piye keteng. Yo lawo ben dina esuk ta. Ki mbah, Maksudnya esuk iku lho. ki rundingan bopo gitu. Nek aku gelem dhek aku tapi iku. Ketek goreng-goreng ya. Yo ketemu. Oleh, mak om oleh. Besok Geso lah idra mak, idra apa? Keteng. Kan ya ning keteng ya ning badhe sak mene-mene. Duduk nur kelan badar kok. Di kelop-kelopo. koyo padha. Jangan diseteng aku aja. Mak dah Iki lewat nang jegrang. Kayak bose nek sur jalu dhuwit. Nek ra iko ya iki lho. Nek awan ning ngetan. Cukup sekian dan terima kasih. Makku. Ya.